Tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke siramu ora yen bakal kelakon pepisahan masukkan jarak aku tuh. Lah kok ngoten. Lera muni plus yane muni semangat kaya ngene. Enak kopine bukas mini lho. Aku langsung lali lek kudune aku senggak. Ya kudune iki sampean luwih semangat tadi kayak kopi ngene iki wis pepak kabeh rokok enek kopi enek sembarang enek sampean kok malah semangat. Kan jadi seruput sik dicipi piye kopine. Ya kan nyambet gawe lho Mas. Ya aja kaya ngono kuwi. Aja kopi terus mak seruput terus ora nyambet gawe ngono ya ora oleh. Iki ngono ngajeni tuan rumah. Ya ngajeni tapi ya ngosek kan ya nek waktu to Mas. Ngongkok ya wae mancing ya mancing. Nyambut gawe waya ngopi yo ngopi ngono. Lah iki wae nyambet gawe lho Mas. Iki nyambet gawe lho Mas. Nyambut gawe dan ngopi. Nyambut gawe kerja itu jangan dibikin sepaneng, jangan dibikin ngengkleng. Ya gentenan wae ya senggak aku nyanyi sampean ya iso ngopi. Hae. Kasep. Apa kowe ra kelingan karo aku
Ya Allah Mas, aku mau senggol mencela tenan loh Mas iki mang. Lah aku iki saking gemesku lho aku. Sampeyan ki awake gedhi mbok sing rada anu karo sing awake cilik. Sing yahene wis kok gedhe-gedhekne. Awake. Awake. Lah mosok awake tok. Iya. Sida rabi ora? Sida. Ayo. Terus apa hubungannya? Aja godho-godho aku. Halah.